Lanjut. Bertemu lagi di channel Pawarepa. Halo pemirsa semuanya. Apa kayak astagfirullah wae. Wis apa coplok-coplok wis sampe Aku udo. angger bar mangan permen min yo. Soalnya kan mine pamane ning ngene kan pas jimut. Terus ning tenggorokan. Terus mrene wetengku melok rasane min kanyepen. Cara mau untuk wetenge sing jero tapi wetenge sing jero. Awal. Jadi hari ini dia habis dari berapa guys? Tuku jam tangan fancy. Ale. Yang coplok ya, Cal. Nah, Buka. Beli apa aja kamu tadi? Pak ya, soalnya kan biar nggak potong-potong banget kan. Jam tanganku kui guys. Walaupun tidak Gold. ada yang menggenggam. Apaan Apa sih? ya? Walaupun tidak ada yang menggenggam. Lanjutannya apa sih? Dah. Jadi pegawai mie. Iki pertama, iki enek apa jenenge? Kaos kaki sing kaos kaki enggak sing stocking. Roke kan anu, enek. Roke kan enek belehane. Aja sampai viral kok ya. Kayak SMA ning TikTok. Belehane sampai toko bibi. Ngono ndang ora nganggo legging, ora nganggo hot pants yo gak iya dibueno iki. Aku malah kecilik mula yo bunda wis koyo legging dibeli. Ambek kaos kaki. Maksudnya nganggo rok iki tetep dikongkon nganggo legging. Saiki malah double bak leggingku paling sak mene yo. Terus kaos kaki sak mene. Arang-arang minggu ni sing sak mene. Alhamdulillah, berarti didikannya benar guys. Masya Allah, tabarakallah. Kita sing panjang ini ben gak usah nganggo legging nes soalnya kan bakal sumuk kan. Jadi timbang aku ngene-ngene ya. Ya tapi tetep nganggo sing hot pants ngene iki. Blekane ndene iki gak terlalu dhuwur guys. Jadi maksudnya iki kan blekane kan sampai tua kono terus mari ngono iki kan juga wis dawa kan. Dadi ya wis gak apa-apa nganggo hot pants. Penting dijogo nek njongok nek apa nek ngadeg sing sopan aja begogak. Nek mlaku santai. Kuwi rok iso suwe. Pelan-pelan ya. Masalahnya nek suwek sapi ya. Mana-mana munggah. Loh. Apik kuwi. Nek sekirane kok rada nyelimpet-nyelimpet diunggahno dicincing sithik ngene ya. Enak sing Ngono kuwi yo gak apa-apa. peganganku aku. Terus apa neh? Terus iki ya jam tangan mang iki Mbak. Repa yo tugas kok ngene-ngene iki untuk dok. Biasanya aku nggak pakai iku sih guys, tapi gimana goro-goro nang berapa ya wis. Seenake ae. Enak aku banget iki. Sing tek nang kami piro 5? 5 terus bunda tumbas kotakan kuku. Bisa ngenek ke kikire ngono kuwi lho, sing gede. Ya wis. Tapi ketokan saiki kayak iso kok. Tapi ki yo sandani, ayam iki senengane ketok ikutan kuku. Senengane ki ngesake ketokan kuku. Iya. Engko kotakan kuku ketok semlipet ya dah ngesake. Oh Hiran aku. Selik. Ini bet iki. Leo. Harga berapa, Wah? Harga mau piro tok iki? Mau 174. Kasus jumpat ki larang. Iya. Makmok. Lah kan Tabok kowe engko makmok ae. Heh, Terima kasih ya Bunda. Mumpung apa? Kan mumpung ngono iki. Ora lah kan mungkin enek sing beberapa wong menganggap 174 iku receh. Kan kene kan juga tahu. kene kan enggak receh, iku uang. Aku kesel debat. Jadi yo Wekku ki enak glip-glipe guys, jadi mau ya kan apa kayak mempromosikan kayak kan ini cuma gini kan kalau biasanya piye le nek iklan kok malah ini cuma 200.000 aja. Oh piye kok malah cuma ayo nak. Bukannya ayam di jam tangan putih? Enak. Lah iya. Enak. Mas sing duwe. Lah kenapa gak ngene Mas? Gede gak seneng. Kan kok aku menggambarkan Anyar ya. Ya. Anyar dulu. Gak senengane bunda sama
enggak tahu. Ya. Jadi ayah nggak tahu. Alay asli. Serem banget digoda ki malah koyo Langsung kayak merendah ngono ya. Iya ora tahu ya. Terus ini tadi juga beli pampers guys untuk bunda. Anaknya di Mampon. Dopone ning ndi ya, Mang? Iki loh. Wes aku wes ucap dah, makasih dah. Iki adalah parfum keluarga Cemara, adalah Pons. Pas. Terus sabun cuci mukanya cewek cowok semua pakai Pons. Bisa iki tuku parfum barang mang. Beli Tuku satu parfum. Katanya mau wisuda mau terang jam tapi Iya, aku kok biru-biru banget ya. Wabeh dituku. Minyak mulai BH, mulai sempak, mulai sempak kaos kaki, mulai jam tangan Jam tangan. mulai kebaya, sepatu kebaya Wah, wabeh dituku Iya, rasanya. kemarin saya pun celuk sing 30.000 mah. Nambah koleksi. Terus apa Ini tapi kokoh tenan sih timbang. Yo yo lah. 30.000 mah. 30.000 kayak melir. Kok aku wedine pedot ya. Alah. Kok iso? Weh. Iki ketok koyo anggun tapi gagah. Anggun tapi Gak masuk. Terus tadi beli ini guys. Buka wah. yo dari aku Kita beli pizza-pizzaan. Yoga ngenteni nukokno bunda iki adalah kartu umroh. Gelang haji iki lho sing warnane silver. Nukokno apa jam tangan iso didol dinggo umroh. Masyaallah. Ini beli apa pizza guys. Saya nang terbaik intan. Iki apa iki? Dodok. Bintang satu. Iki sing apa? Beda ya ndek ya kok sing ndek kae. Emang beda-beda apa delok? Ketoke Satu varian gak sih? sabun dinane anu dah. Beda-beda. Kayak terkadang Ada lebih teles. iki. Ya saya kasih nomainan satu. Ya. Dang, dodok iki. Wong kukutan, guys. Assalamualaikum, Mbak Intan. Mbak. Wis. Mbak. Mbak Intan. Iki. Saya kasih jajan. Pokoknya nek cekrek kuwi berarti wong buka. Metu kok rombongan. Nek gak cekrek berarti gak krungu. Halo, iki sawah tenan. Dene wedi kuwi lho teror pocong. Tenan iki. Enek sikile, enek wonge. Iki. Iya, Dek. Pizza, Mbak. Ah, enggak nyemil-nyemil bengi-bengi. Pizza. Makasih. Iya, oke. Aku dua spot. Iya wis dang kancingi. Wes nang kancingi. Yups. Aku yo wedi lah, aku ingin kan mesti tinggal bunda ning kamar ya. Aku cuci muka ning kene, aku cuci muka ayo begini. Anu ini aku. Aku saiki sing tak wedeni malah wong ya. Iyalah. Terus turu piring ki. Aduh iki cedak jendela iki nek enek duduk-duduk piye? Aku ngantek apa turu baru ki ya. Kuwi apa? Kuwi apa? Nek aku nek beli gulda-gulda kono ki yo memastikan nek bawah itu adalah tikus. Nah, ini apa itu pateni lambungnya? Sing guri bagian dapur. Oh, gak kamar. Cokot tikus kowe. Dia kan mesti kurangan deh. Cokot tikus. Dari kaki yakin dia pateni aku. Apa ning ndi? Bro, adik ganti celana ki sampe metu. Silang. Aku oleh jajal gak? Ayo. Tolong dah video no. Ya. Met. Ayah gak mau Tak pizza. tukono ya. Dalam batin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Nah, diwetek potong ya. Enggak usah buat. Nya. Ambilin. Ala iya ya. Piye? Piye ya bebek piye no ya ya. Iki murah meriah mantap. 10.000 guys sak mene. Ki maksudnya wong sing apa? Ekonomis dan praktis.
Mbak. Ndek biyen Salwa kayaknya tak kekno pizza dhewe deh, ndek biyen tapi. Ora cerita. Ya wae. Ora cerita. Tapi saiki 10. Mbak, aku pemangan. Ya, tapi saiki 10.000 iso tuh. Beli mlebu sak. Nah. Saiki kan 10.000 sekarek mangan ya, Wah. Mending tuku. Dan wong saiki iki wis gak sayang ambek aku kok. Prank. Cangkemmu rasanya jecek ngene. Mulai kebaya ditukokno, sepatu ditukokno, kabeh ditukokno muni ra sayang kowe. Perasaan kita bertiga pakai kerudung yang sama warnanya. Nek budaya saiki gawe aku kok ambil geprek. Iya, aku mau mati masa mangan sambil sini gurih. Ya Allah. Keselak. Dengan PD-nya kan tak julid ya. Biasanya kan ya sambil kan normal-normal aja ya. Tak julid. Wah, ki kan julid. Kan kita menawan loh. Wah, bang loh ya. Kok jadi lagi aku yang ngono. Iya, julid seret. Walah pergi keselak. Sumpah luar untuk tenggorokan. Terus ambil apa? Geprek. Cuma wis diingat-ingat. Oh my god. Udah berapa kali inget? Jadi koyo Ora tau tanget iki tak lebokno kulkas, tak lebokno kulkas neh, tak tokno. Ngetas emangmu. Apa sih makanya kok cilik kali kita aku mang. Yo mangan nih. Kan di situ kok udah apa ndak mang? Kok uduk apa campur ya? Nasi uduk. Heeh. Uduk ayo. Tak ambil ndok, tak ambil sambel, bro. Kowe roh sing terus uduk alise ngeri. Cetar he. Beli kan juga selama ini. Wah. Apa? Turu ya. Udah mau kembar. Kue ya. Pakai Apa? Si kembar panjang. rambut. Enggak sengaja paling-paling. Gak popo. Jarine wong malah nek mangan nemok rambutnya akan panjang umur. Dia yang juga Gak popo. juga wawa. Enggak kayak sahur. Nah yang nang Modelnya sih kayak siapa ini? Enak kan? Orang tawar. Juga saus. Keju mayones. Nakut. Wes. Terus mulai aku. Lah kok jare pengen tok kuwi. Apa deh? Lha iku rene. Ini apa ya kalau aku? Nah. Sing jare kalian tambah gede tambah ganteng. Apa kodoran maju itu nih? Kok sebesar kepala aku di negara. Ya, udah sebau. Judul. Puri aneh kok ganteng sih? Nah, belum kak? Oh, Oh, enek sing sosis, enek sing anu. nang. Gampang. Ben mare apa panganan iki? Ben marai wareg. Marai iso dadi Ultraman ya. Masa iki Dikemas no bunda. Muni apa? masih. Heeh, kan. Masa sedul sangen. Tenan. Wah, sing ketepaan aku kabeh. Iya. Ketepaan sosis. Iki adikku sing loro sitokene wis turu, guys. Turu soalnya sesuk yo sekolah. Besok mereka mah tes. Oh, tes. Heeh. Dene lagi nyemplung, aku wis mentas. Ndaan. Kowe wis tes. Nanti mangan. Loro. Tanggal loro. Lagi nyemplung. Aku wis mentas. Iku kelas sama ya. Iya. Asline kuwi kudune kelas 3 wae. Oh iya. Kudune aku kelas 8 nek gak kelas 7. Kowe umur pira saiki? 13, 14. Pakai dingin ya kelas. Di kudune mampek ngono. Dingin. Betul piro? Tanggal 23 Mei wis ada apaan kok? Aduh, bro. Saiki tanggal 2. Dek Sabtu ya? Dek Sabtu saiki Minggu 24. Berarti dek ini. Iya. Oh, dek ini anu. Nyusul engko.
merayakannya yo engko. Oh, rasiraan ora apa-apa. Semua aku kan beli sokono. Perasaanmu menjadi anak kedua ngono kuwi langsung enggak. Enggak apa-apa. Dirayakno ya gak apa-apa. Ngono. Alay le kowe. Sing ngomong ngoco sik sesama anak kedua kok. Prank. Nah yo. Ngelokno alay. Nah yo, kudune iki malah lolokan kok malah. Nanti mana? Gak iso carane belah. Plano amas. Kan dibatek ya Allah. Model lanang tapi lengkiot ngono modele. Oh, ngono ki dinyek. Oh, ngono ki bales ah. Ya. Mah. Gelem ora? Kosak-kosek mari ngono tak sadar dhewe. Bengi-bengian. Gak apa-apa kowe mangan telu gak apa-apa, aku mah telu iki sesuk ben adik. Adik engko yo men telu gak. Kok dingot dikek ning Magicom. Ora mambu kok. Ketoke. Kayak ning Magicom Kayak ning kulkas e. Gak doyan kowe doyan ya. Alergi kowe ngene iki. Kowe cek ora mengi ya. Ijek. Bocah di ora mengi. Lara mengi apa? Turunan boy. Terus sapa? Sapa? Oh, gak. Tekoki mama. Mah. Mama mengi mah. Mama mengi weh. Mama mengi. Mengis. Apa? Eh? Tenanan ama. Mama ada penyakit mengi weh. Aja. Kowe anake sapa kowe iki jalan ning rumah sakit kowe. Aku jeri mama dhewe kodok. Adik kok takok. Adik iso dhewe penyakit asma lho, Mas. Keturunan saka sapa? Saka Nah, Tuh, mana mah? Ngono kuwi iso tapi ketoke. ngomong dhewe ya. Kejolan kowe ketoke tapi. Ngopo? Kejolan ning rumah sakit kowe. Gaji. Mah enek barengane bayi, Mah. Enek barengane melahirkan. Oh, kejolan kowe. Aku ora kejolan. Aku ki asline iki dendam lek mamaku. Anake mamaku iki telu yo, Al, iya yo, bulu matane delok. Lawan sih aku bisa giran aku deloken ora ada bulu mata. Delok iki. Bulu matane ki sing ngene ngono, kok jendet-jendet kabeh. Tapi aku giran aku ki ngececeng ate kok selimit ngrada asam. Ngaruh gak sih guys, kalian saiki pada percaya gak guys sampe mitos sing pomo bulu matane bocah bayi iki kudu kakean diketoki ben kok dadine iso lentik ngono. Nek menurutku ngaruh ya. Nek menurutku ngaruh, soalnya kayak Queen ya. Wis ditowo-towo saiki. Lentik ya lentik Aku dulu. saiki tak ketokno iso. Gak dukul, soalnya ki masa pertumbuhannya entek. Ora dukul malah botak kowe wis rasane aneh. Ya aneh, kok durung mangan. Kowe kenapa ndak mau mangan to kene? Diet kowe. Kok poso ya kowe ya? Masa awas. Masyaallah Pak Haji. Makasih. Masya Allah, tabarakallah. Selamat tembak. Nek mau pengen tentara gak oleh ngene iki yo. Kono ngombe kuwi sik kowe. Apa jenenge vitamin kapsul peninggi badan di? Wis tak mobil mang. Di awan. Loro. Loro mana iki? Loro. Gak catok. Nyedawa siji. Loro. Loro. Sekali minum loro. Isuk ngono kuwi yo Nek isuk. adik langgek sekali minum satu-satu soalnya ini jadi bawah 10 tahun. Modot guys adikku sing loro kuwi tenan anggo Vita sing peninggi badan kuwi. Anggitku iki yo apa tak ombeni. Aku nambah kuwi imit. Soalnya kan yo umurnya kan wis anu. Tapi aku biyen SMA lagi iso ngono dhuwur. Gara-garane apa? Lompat tali. Aku esok awan sore aku mendino iki penggaweanku ning lompat tali. Selain depresi ambek lompat tali. Kan maksudnya kan biyen mencari kesibukan untuk mencari kesibukan. Yo.
Terus Dene gak sido terus wis tak lompat tali ae wis, heeh. Jadi makanya tangguh lompat tali ngono. Makanya aku dhuwur ngono. Anu, kowe gantung kok bunda pedot taline. Kaboten. Gak kuat ambek berat badan. Antara sing kapal lho sing wedi yo. Nek gelem nek iso. Ke ape anu, ke ape ben mendukung Mbak bunuh diri ya. Apa jenenge gandong ah. Nek nggo tali lompat tali ora iso jan. Iki tambar sing gede sing ukuranane putih yo. Apa kowe? Ya iku gandongno ngene kuat. Tapi iki modot saiki sapa kowe? Heeh. Liyane dhuwur kowe ya? Ya sak meniku. Iya, saiki padha san. Modot berarti. Apa nang terus ngono. Pedean malahan. Oke, pengen gandong-gandong kok kerang ngono kuwi. Kok ora piye sih? Lah jare penekan. Mungkin lagi